Ojo Hey, tetap di tempat Mbak Rinvi. Disusul Mbak Beatrice-nya, Mbak Aulia, Kang Sarto, Mbak Galuh jumeneng bareng. Monggo jumeneng. Niki minangkani saking Pak Janoko Pengko nyuwun gending menika. Ki langsung wae nyang gubuk asmara. Nggo penutup ana ing season goro-goro. Ngaturaken pangapunten menawi wonten tetembangan ingkang dereng ngatur mangke saged kula aturaken wonten ing pakliran-pakliran berikutnya. Siap. Langsung ki ramane sragenan. Waduh, sing nyekel kendali Mas Patrick sing beduk sapa? Ya. Ayo. Sing kendangi bengi iki wong telu. Yoga yo tampil. Yo apik tenan wong keplari umumi. Yo, gebrak kanggo gubuk asmara. Anukur wae ya bareng-bareng ben gumiak. Ayo, yo, datenge to. Hey! Gerane sing pimpin bareng sing gerane. Yo!
Gareng Dik Bagong piye Dik Petruk? Piye Mas Petruk? Wah ora krasa perang kudup Sari Palwaga wis pundhak wis paripurna. Ngono ya Le. Nggih. Sang Angkara murka Ratu Ngalengkadraja Prabu Dasamuka wis gugur ana astane Prabu Rama Wijaya. Kawimbuhan ditablek gunung karumrungan kelawan Raden Anoman. Ayo sarampunge Prabu Rama murid ana Kasedan Jati Anoman suwita nyang ndi Mas Petruk? Anoman suwita marang Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Awit apa awit Prabu Rama lan Prabu Kresna kuwi padha-padha ratu kang dadi panitising Bathara Wisnu. Tur maneh sukmane Prabu Rama uga manunggal ana ragane Ratu Ndrawati. Wah, tegese iki wis ganti jaman ya, Le. Pun Mas Gareng, ora krasa iki wis ngancik jaman Mahabharata.